الحمد لله رب العالمين وكفى الصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Hadrotal muhtaromin, para masyayikh, para kiai, ibu-ibu nyai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, engkang estu kaulah takdimi, para pejabat engkang sampun kersa rawuh dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian yang saya banggakan, Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat jamaah pengajian Haul Syekh Abdul Qadir Al Jilan dan peresmian musala Nurun Najah ingkang mapan wonten Dasmumi Biro Raja Pak musala Nurun Najah Gembongan rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin lan ngapunten menggo saat tawis jenengan budal mangkat ngaji mbok menawi badhe isa penggembongan gembongan dipun syukuri alhamdulillah. Langkung bersyukur nembe pengajian kopi ini sampun medal. Goblok, saya dibuat di sini rapi ini kok goblok tadi. Goblok saya sering disuguhi ke tisunya malah sedikit ke aku piringnya buatan kau grogi kita yang naksir bae. Bapak Ibu rahimakumullah, kuloniku gue cangkemin dan meneng gue. Ayo linggo sakagete. Nggih, mboten napa-napa jeblok. Sepatu kula jeblok to mriku ireng kabeh. Malam hari ini pertemuan ini bisa terjadi hakul yakin atas izin Allah. Menawi wau delok jarak yang harus ditempuh dari Sukoharjo nembe rampung jam 9:30 lajeng teng Kaliwungu kula nembe munggah ngaji jam 9:30 jam 10:30 nembe rampung pas sak jam langsung budal mriki jam 11:15 niki umpama nganggo hitungane menungso niku abot tapi napa mawon menawi Allah sampun ngersake rasane dadi enten. Bila kula sering matur, manusia boleh berencana, tapi isi ATM yang menentukan. Tapi Allah yang menentukan. Maka Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam nika nate dawuh, arih nafsaka minat tadbir. Wong urip kuwi rasa kakehan ngatur. Soale napa urip niku wis ana sing ngatur. Menungso sak mati yo nderek aturan. Wis aturane banser iki ngawal kiai-kiai dikawal banser. Nang kadang-kadang banser iki lah ngawal kiai kaya wong go tahanan dicengkiwen gomrong ayu.
iki ngopo to cah-cah. Ya kadang-kadang tangan kula tengen dicekel, tangan kiwa kula dicekel, gulu kula dicekel. Kuwi iki nggawa kiai apa nggawa tahanan? Grogi wae nyekel. Terus tonggo aja babe. Anane wong niku duwe masalah. Biasane mergo ora gelem manut aturan. Umpama dari aturan mesti selamat. Contoh. Napa sakniki kata kasus kepala desa ditangkap karo polisi lan jaksa. Jumlah polisi nyuwun sewu, jumlah lurah sing ditangkap kali polisi dan jaksa niku se-Indonesia 700 lurah. Ana apa lurah nang kene iki? Di lurah. Untung rata kok. Niku sing ditangkap KPK nyuwun sewu, sing ditangkap polisi jaksa niku 700. Kula delok rata-rata dosane napa? Rata-rata dosane mergo menyalahgunakan dana desa. Dana desa kudune dienggo nggih kemaslahatan masyarakat desa, malah diuntal karo kepala desa. Akhirnya dicekel karo polisi lan jaksa. Napa enten bupati wali kota dicekel karo jaksa, karo KPK? Ya mergo menyalahgunakan wewenangnya. Mila melu aturan wae. Oh, wong lanang kuwi aturane dadi imam, wong wedok kuwi dadi makmum. Sing jenenge makmum kudu manut karo imam. Wong wedok rungokno. Ayo saiki yang terjadi rata-rata wong wedok manut wong lanang apa wong lanang manut wong wedok? Pak teori ini lah wong wedok manut karo wong lanang. Tapi faktanya nyuwun sewu, biasane wong lanang manut wong wedok apa wong wedok manut wong lanang? Rata-rata wong lanang manut wong wedok. Kudune wong lanang niku ngatur, wong wedok diatur. Tapi yang terjadi wong wedok ngatur sing lanang diatur. Apa tenan? Kula iki duwe kanca polisi kathah, Kapolsek. Ora nang kantor galak. Ning omah ketemu bojone wong wedok dilawan. Wong wedok iki kuwate ra umum. Buktine apa? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu, tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu, betul? Wedok dilawan. Dan pabrik susu loro digawa dhewe. Lanang iki ringkih. Gondok loro titipke manuk. Niku berarti rumah tanggane awake dhewe iki ora manut aturan. Wong lanang niku imam wedok niku makmum kok. Kudune wong wedok niku diatur karo wong lanang. Ning sak nggon-nggon rata-rata wong lanang diatur karo wong wedok. Mila ana istilah istiqomah, ikatan suami takut istri ketika di rumah. Karepe ngono Fatimah, istri 4 satu rumah. Karepe. Ayo wong wedok takon sing lanang cangkeme meneng mawon. Iki wong wedok ning Al-Qur'an menika wonten 4 macam tipe keluarga. Deloken dijiwa cuma delok adekku. Pamer matamu pamer. Sopo wae? Eh? Muga-muga keri. Tak nggo meneh kok ngopo. Apa ngajian amplop ora jelas kelangan adek aku. Dalam rumah Al-Qur'an menika rumah tangga ana papat. Kira-kira tiang gembongan mriki pilih pundi? Nggih gembengan nggih. Gembongan. Siji, tipe keluarga Nabi Nuh. Ciri-cirine napa? Sing lanang soleh, sing wedok nakal. Nomor loro, tipe keluarga Fir'aun. Sing lanang nakal, sing wedok solehah. Nomor telu tipe keluarga Abu Lahab, sing lanang nakal, sing wedok nakal. Sing nomor papat tipe keluarga Ibrahim, sing lanang soleh, sing wedok solehah.
Coro wong wedok gembongan jenengan milih pundi? No Fir'aun, Abu Lahab, nopo Ibrahim? Ibrahim. Dan Anda tahu Ibrahim istrinya dua. Jenengan ngersake keluargane Ibrahim berarti siap-siap bojone rabi meneh. Gitu apa betul? Betul apa salah, Bu? Aku tak akan ngomong itu. Betul apa salah, Bu? Salah. Itulah cowok, selalu salah di mata cewek. Ibu-ibu gini langsung jawab, Rasido Ibrahim, Fir'aun yurapopo. Niku berarti nopo ora manut aturan. Aturane wong wedok manut karo wong lanang. Wong wedok ki ati-ati. Wong lanang ki duwe prinsip tak kan. Bojo tuwek kuwi kaya Quran suwek. Tegese nopo? Diwaca angel dibuat dosa. Mila lara Quran suwek disimpen sing diwaca Quran sing aneh. Bojo tuwek simpen sing dienggo bojo sing Bapak Gus Mita jeng rabi meneh nunggu takdir. Loh, kalau memang ada takdirnya kan gak mungkin saya menolak takdir. Kalau tidak ada takdirnya, insya Allah saya menciptakan takdir saya sendiri. Lanang cuy. Sing lucu tonggo kula. Lor kula niku lak kuburan. Tonggo kula niku sing wedok mati. Sing lanang hari kedua ning kuburan nggawa kipas angin. Tak goblok-goblok ya, wih kudunya bucu mati ini dikirimi Yasin tahlil, ngapa mau gawang ini pasangin lah, bucu kula wasiat bagus, apa wasiat ya, saya boleh menikah lagi kalau kuburannya sudah kering. Tapi pasti gendang baru, gelalah musim udana lah, rakareng-kareng kere gitu. Lah undang-undangnya wong urip niku kan manut. Arif nafsa kami natadbir urimu rasa kakean ngatur mergo wong urip kuwi sono sing ngatur. Kemudian dalam pasal lain Ibnu Athaillah mengatakan mata waqofa matlabun antatolibu birobika walatayasara matlabun antatolibu binafsika. Niki nopo? Kuwe siji ora usah kakean ngatur, urip kuwi wis ana sing ngatur. Nomor loro pasrah karo sing gawe aturan. Aja nabrak aturan. Kan rata-rata wong niku rusak mergo nabrak aturan. Aturan itu dibuat untuk ditaati bukan untuk dilanggar. Ana wong langgar lampu merah ditilang karo polisi. Polisi kok nilang sewenang-wenang. Niku ya melanggar. Bila-bila ini ketemu polisi di Jakarta, takoni apa pendapat Gus Miftah terhadap polisi Indonesia? Jos! Tapi yang paling jos loro siji polisi tidur, loro patung polisi. Yang nyebayi polisi mung siji, polisi ciluk bah. Lampu merah, bengkok iyo. Iya. Soalnya orang undang, tepuk tangannya ngapa tak kayaknya? Biasa ditilang gitu. Nah gitu, ini rupa muka yang kenal pot. Polisi Ciluk Bali kok ngerti, Pak Andan. Undang-undang lalu lintas kok ngerti. Lah belok kiri ini kok tiga undang-undang ini. Nomor satu, turn left go ahead. Belok kiri jalan terus. Nomor loro, berhenti mutlak. Nomor telu, ikuti rambu-rambu. Lah kula niku nate teng Jakarta, bonceng jenderal tapi mboten nganggo baju polisi. Numpak motor. Begitu menggo kiwa tak delok turn left go ahead, belok kiri jalan terus. Lah kula bablas ngeng. Moro-moro ning ngarep ono polisi nyegat. Iya, kan aku kaget ya. Cok ya. Kaget ya aku. Akhirnya kula takoni, "Selamat siang, Pak." "Waalaikumsalam." Minta surat-suratnya, Pak. Kula takoni, "Anda minta surat apa? Yasin apa Fatihah?" Aku kiai kok. Allah serarewel sok kabeh gaspol remblong nanti kopi ini muntah muntah goblok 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 acara selanjutnya ngeresi lepek. Bayai bayai itu mau apa kopi susu ini mau kopi. Lah kopi susu aku mah. Nah, kopi susu ki bingung ke kopi ning ngajak melek, susu ning ngajak turu.
juga kopi susu biasanya tak kali kopi ini tahu bil susu ini tak sekali. Kalau aku rata ngopi susu, kalau mau cukup kemasan itu. Wong Allah itu nyetake asin itu luar biasa. Asin itu ada beberapa kelebihan. Asin itu praktis, ekonomis, demokratis, dan dilindungi badan hukum. Asin itu praktis, bisa dibawa kemana-mana. Praktis. Ekonomis, kemasannya tidak gampang pecah. Oh, kalau asi itu demokratis. Maksudnya demokratis apa? Isa tiga anak, isa tiga bawah nih. Dan yang jelas, asi itu dilindungi badan hukum. BH. Badan hukum. Supaya aman, ra gampang dicekel karo uang. Milo nopo sapi ini kok gampang dicekel soale orang nganggupin. Pandan. Ya Allah, sewangit. Alhamdulillah. Kalau niku nganti senengi ngopi, nganti ditawani dadi bintang iklan kopi. Tapi kula tolak, mau iklan kopi kabeh ngapusi. Iklan kopi kapal api. Dibuka kopi ini orang no kapal. Kopi itu keluar, dibuka kopi ini orang no keluar. Oh iya, apa mana? Eh, wong tua, sorry. Tapi kita simpan. Oh, coba. Coba mulai tujuhnya matang meneh ya. Wah, tak pikir kopi. Bulu banyu putih. Kere. Aku seneng wangat. Kopi kapal api dibuka orang-orang apa? Kopi tugu luar dibuka orang-orang luar. Iklan ini sing jujur mung siji, sarung gajah duduk. Dibuka sarungnya, ana belale ini. Iya, buka. Jujur. Allah selarareh. Salu ala Nabi Muhammad. Undang-undang ini ku sing jenenge lalu lintas niku wae polisi nilang mon kudu nganggo peraturan. Lah kula ditilang. Bisa minta SIM-nya? Nyoh aku surat izin menikah lagi. Bawa SNK? Nyoh, bawa helm? Nyoh, ditilang kula. Kula nggawa SIM, SNK, helm ditilang. Tak takon, kenapa saya bawa SIM, SNK, bawa helm ditilang? Tutup pentilnya enggak ada. Halah-halah kere. Masa ditilang mergo tutup pentil, Bang? Gulek. Nah, milo awai dewi niki kudu latihan derek manut aturan. Aturannya dadi wong Islam niku napa? Intisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Dua hal niki sekaligus, perintahe dilakoni, larangane ditinggalke. Kulo lagi ngaji teng kafe nih kok. Niku kulo bagi bocah niku telung perkara. Kulo ingin ngaji teng Jakarta, teng Cikarang, liwati kali Malang, teng pinggir dalan niku lonte kok nih kok. Lho niku tenan. Kulo mau pengen ngertos bocah-bocah lonte niku kenal kali kulo napa mboten. Akhire mobil dhuwur niki lak krowak nih kok. Ana sunroof nih kok. Kulo munggah wonten niku tak sapa. Assalamualaikum. Langsung bunga-bunga. Gus Miftah, Presiden Lonte. Kere aku. Jadi kula malah diceluk Presiden Lonte. Mergo kula biasa ngaji karo Lonte. Lateng Jawa Timur gitu meneh. Selamat datang Gus Miftah Presiden para pendosa. Ya Allah. Kula langsung ngurus dodo di bojo kula. Ya Allah. Kula ulah niku nyuwun ya lateng lokalisasi teng kafe niku bocah niku kula bagi telu. Siji, melaksanakan perintah, meninggalkan larangan. Niki sing paling ideal. Perintah dilaksanakan, larangan ditinggalkan. Api terus rata welek. Kira-kira tiang gendengan enten boten sing ngoten niku. Gombongan oh ora mungkin ono. Omongan rupa-rupa iki, guys. Karo bojone wani.
sampai mawon. Wong lanang kula bojone galak, insyaallah seksone ning akhirat bakal dikurangi karo Gusti Allah. Napa wong lanang ning donya sing bojone galak seksone dikurangi karo Gusti Allah ning akhirat? Karena selama di dunia sudah sangat tersiksa. Wong itu sing bojone galak iki biasane jilbabe merah marun. Ngarep dhewe. Sing jilbabe putih insyaallah luweh nemen. Ninggalke larangan nglakoni perintah. Niki dian. Nomor 2. Perintah dilaksanakan, larangan juga dikerjakan. Nah, niki sing oke-oke awake dhewe niki. Dadi ibadah ho'o, maksiate ho'o. Niki istilahnya amar makruf nyambi mungkar. Istilah kerennya STMJ, salate terus maksiatnya jalan. Pengajian mangkat, selawatan mangkat, jadilan mangkat, karaokean mangkat, purlan mangkat. Dan komplit berikut. Losoy ngaji mangkat, buka diri kocok motone ngopo kocok kok kamu nafsu amat sama mata kita. Pertanyaannya, kamu pengen mendengarkan ngajiku apa pengen mendelok mataku? Itu mesti cangkeme rondo ya. Wahai para janda, ingatlah, bisa jadi cinta pertamamu meninggalkan luka, tapi kamu harus yakin cinta keduamu insya Allah menghadirkan surga. Janda semakin di depan. Lah aku ngerti rasanya rondo, perewan lah lewat. Maka saya sarankan banjer-banjer menikahlah dengan janda. Ibarat numpak jaran ora perlu ngajari mlayu dhewe. Rondo dilawan. Los. Ono tangis kelayung-layung, tangise rondo atine bingung. Nangis saben bengi uru dhewe ra ono sing ngancani. Ditumpaki arang-arang. Kasih numpaki sapa? Aku kok numpaki rondo. Sing kincil leoke. Bisa adil rumakno rasa galo mergo cah wedok. Cah wedok mongke galo. Cawe itu lagi beda karo sound system. Apa bedanya sound system karo cewek? Bedanya tipis. Sound system diragati oke, kita wujudnya. Cewek diragati oke, tipe kancane. Cawe itu nangis, mikir cawe itu nangis. Malam bengok, becek ke titik, olo ketoro. Wis kebacot tak bibik, malah ditikung konco. Salam Nabi Muhammad. Manut aturan. Jadi ojo kok maksiate ho'o, ibate ho'o. Niki amar ma'ruf nyambi mungkar. Sing paling buwosok iki sing nomor 3. Maksiate ho'o, ibadahe belas. Diajak ngaji, ayo mangan ngaji. Wis tau. Tonggolnya nanggap jatilan radi undang mantap. Begitu kamu tak intik undang, lu tak intik undang, lu oh jatilan buat mantap. Ini cilok kok padahal jatilan itu ngundang gemet, kok sih teko wong gembongan. Berarti wong gembongan koyo gemet. Mila bapak ibu para gemet rahim agungullah. Ayo saat ngaji haul karo oboi tasakuran peresmian musola ya selawatan dhisik menra nganggur kene kono apa mung mangan-mangan wae yo kuwi mono dolanan HP tok apene krose gawe. Ayo selawatan jalo lagu lawas apa lagu anyar
turun dadi. Jalan aku nama apa? Pamer bojo Cidro kartonya mama terjanji biar aku sebetah suwe-suwe rumah nuruti kekarapanmu sawaya-waya biar wista wanti-wanti aja melebu muri tapi kenyataannya indah sekali. Iya, hadro apa gambus ini? Raiso lah, katanya no raiso. Soalnya lah, katanya no rada ngepop. Rabbi ya Rabbi sholli ala Muhammad. Raiso ini desa kok raiso. Apa? Cendol Dawet? Iya. Balungan kiri, kuwi rupamu. Balungan kiri. Bisa besok rumah no, cendol Dawet bareng budi ini apa? Tahu gula digoreng dadaan kecil harganya 500-an. Bisa besok gencil-gencil rumah no. Tahu gula digoreng dadaan cuwilik harganya 500-an. Masa namu gomwede uwe nak modal gratisan. Kan aku jadi ingin. Dan gua apin apa badan? Kelesnya so jurega orang. Bisa gua tuh udah hampir aku ini orang aduh serang dua hampir tangannya merenges. Ayo selawatan dia ayo tidak gila namunnya patah ini seorang baru soal gebut gue ke sini bukan tukang kendangnya di sing api orang nanti elek tajar kamu ada nih kok jenset matamu aja jensetnya lampu deh malah jensetnya lampu nyanyi nih kok biaya goblok kok jensetnya wae sarah larai sama mati ketua panitianya patani wae. Salawat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya digerakke arah nganan jenengan riyen. Atiku rasane lara. Thank you.
Selamat
dan bandar saling rasa indah di malam hari walai walasa di mampu pengajiannya dianggap rampung. Alhamdulillah. Bun kemeringat apa dereng? Oh, pemanah itu lo kipasnya aku rambung roh. Goblok, goblok. Apa fungsi kipasannya? Orang-orang colani, colani matamu. Orang-orang colani. Saya kok sebab bisa temu wedang, lampu, saya kini pas angin. Dia mantan jobat ya. Gila-gila, tapi gila. Apa dibalik, aku ngurusi kipas pengen ngaji begini. Kenapa bu? Oh ya, boleh masuk angin. Dewe serau bujuk kue matang. Saya ini jenisnya siapa tau kok lucu rupanya. Jenisnya apa nih? Eh? Milkan? Ya Allah, jenisnya kok elek kue rupanya. Ya milkan dia, jenis susu ya milk. Jangan ini susu saya. Kan milkan. Milkan di bujuk dong. Sampun lah, pokoknya ini kayak pengayu dia. Makhluk hidup itu sudah diciptakan oleh Allah berpasangan. Milo kok gue gak punya pasangan, jangan-jangan kamu bukan makhluk hidup. Yura juga kedangan, masuk angin. Kan gue untuk mundur didi, gue mundur didi. Oh itu kipas angin ya gue nih. Masuk bugi main kipasnya langsung mengaku rak kenal awakmu mabu keringet kuno lo kalau perlu melu kan melu kan jadi moga-moga melkan mabu surga di ZDW mangkat berpengajian jadi berpengajian melkan motor kalau orang gatel dikuburin dasi ngopo ya kan biasa-biasa wae rupamu kalau sama gawe sedih begitu orang sedih merupamu kaya kota infak bocah-bocah hadroh bisa aku ngebusur gue sehingga tadi bocah hadroh amin jadi aku kalau kalau pindah dari apamu hadrohan pak terberangkat terberangkat ya kan aku kalau dirinya ya apa-apa dong tapi sing cerita itu aku ngebusur gue dikawal kalau banser contohnya soalnya banser itu tugasnya survei lokasi. Saat dulu kiai melebu surga, bandernya survei lokasi. Begitu survei siap, kiai ini melebu surga, bandernya metu meneng. Karena aku cinta lah kalau banser. Makanya mbak-mbaknya kalau mau menikah, jadikanlah banser sebagai prioritas calon suamimu. Oh. Kenapa harus banser? Jelas kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Cocok, cocok. Salu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Mila tugas ya wae dhewe mung manut. Allah perintah Al-Qur'an, aqimish shalah, ya salat. Wong kon salat kok ora manut.
Mila Imam Al-Ghazali dawuh sing sapa wong ngaku agamane Islam tapi ra gelem salat senajan tasih urip wis dianggep mati. Barang mati niku jenenge batal. Mila kok jenengan ngakune Islam tapi ra gelem salat, jangan-jangan jenengan kaya batal. Sing lanang nyuwun dawuh gaweane ngerokok tapi ra gelem salat, berarti ana batang kudut. Orang gelem sholat jilbabe ping, ya Allah, berarti ono batang jilbaban ping. Ibu sholat, bapak ra sholat, bengi ibu dikeloni bapak, berarti ibu dikeloni bapak. Sing cilokok, sing lanang ora sholat, sing wedok ora sholat, turu bareng batang kelonan. Dawe akimi sholat ya sholat, dawe wa'atus zakat, khud min amwalihim sedekah ya sedekah. Penak pun lak derek aturane Gusti Allah niku enak. Mila wong kaya kula niku pasrahe gede banget. Wong kaya kula niku lak fitnahe dhewe. Mila kula kandha kali Gus Muafiq. Kula kandha napa? Gus, wong kaya kula jenengan iki bener mawon digolek-goleki salah. Apa meneh yen ana celah mesti seneng banget. Padahal nyuwun saya wong saiki kisinan, tawene contoh. Tak bukake ilmiah. Setahun yang lalu, kula niku ngaji teng kafe, niku dilokke karo GNPF ulama niku. Gerakan pengawal fatwa ulama niku napa? Pengajian Gus Miftah di dunia malam itu munafik. Dakwah saya ora percaya. Saiki kisinan, iki. Dakwah diskotik Gus Miftah dicap GNPF ulama orang munafik. Tadi kula dianggap munafik gara-gara kula ngaji teng kelop malam. Kelop malam. Kacangan ini mau apa ya? Kula lucu kok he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 h
Lho ora lucu guyu lah ya. Ki guyune. Ya Allah, kebae cangkem rondo ya. Ki panjune ngebas. Wah, wow, kurang ngerti lah aku ini ngajinin Bandungan. Panitiane ini wong kampung karo wong-wong Bandungan. Sak lapangan kebua padahal jam rola sawan. Nung ngarep panggung ki yora, ora, ora. Nung ngarep panggung ki ya Allah, preman-premane tatoan kabeh. Ana sing wetenge gowo, dhe tatone beduk. Wetenge tato beduk. Tatoan kowe tato apa lek beduk ya itu duwe ndingi sore. Iki mangoco. Dakwah di diskotik Gus Miftah dicap GNPF ulama orang munafik. Iki napa mboten mangoco? Nggih to. Munafik. Niku setahun yang lalu, sak niki nyuwun sewu. GNPF ulama bela Pemprov DKI soal penghargaan teng diskotik. Diskotike diwene penghargaan karo gubernure, sak niki dibela. Kula ngaji diarani munafik malah diskotike diwene penghargaan dibela. Goblok. Niku sing jenenge jaka sembung bawa golok gak nyambung lho. Kula niku jaman ngaji teng diskotik setahun yang lalu pertama kali viral niku. Wes. Dasar penjual agama. Padahal kula niku lak ngaji karo mbak-mbak PSK niku. Kula ra tau oleh napa-napa kula tombok. Kula bagi setiap pengajian nggawa konsumsi niku minimal 300 bok nasi. 3 bulan sekali kula tukoke rukuh mukena sajadah Quran takdum karo Mbak-mbak Londe. Kula takon kali kula, ikhlas apa mboten, Mbah? Ikhlas. Syaratnya napa? Dinggo salat, aja dinggo lemek. Aku yo ngono ta. Aku dinggo lemek kok malah ciloko. Ah berkah lemek kok Gus Miftah matamu. Nganti bojo kula niku rawane buka medsos. Soale kabeh wong ngonek-ngonek iku. Jaman samono rungono wong eno sing belani kula. Urungo, kula ngaji teng dunia apa. Saniki ana masalah Gus Muafiq niku wong eno kompak. Jaman kula biyen rungono sing belani kula. Akhire sing belani kula pertama kali niku sinten Pak Said. Kiai Said Agus Sirot, PBN. Ya enggak apa-apa, mereka juga butuh ngaji.
Wong-wong niku ramane mlebu kafir lak mergo imane enggak sekuat saya. Oh. Mereka imannya kuat tapi imronnya menakutkan. Karena itu pengajian paling menyenangkan sedunia. Kenapa ngajinya berpahala, matanya bervitamin. Sing ngaji wayu-wayu beda ning kene lemu-lemu. Allah lemu. Heh. Napa nek? Prabu cocok, kakean badok kuwi dadi prabu kok. Sawah kalau teng kabeh to yu. Dipun. Tapi selama ini nyuwun sewu, kula mung pasrah mata wa qofa matlabun. Anta talibu birabbika kata Ibnu Athaillah As-Sakandari. Tidak akan pernah terhenti sebuah permintaan ketika kamu sandarkan kepada Tuhan. Wala tayassara matlabun anta talibu binafsika. Dan tidak akan pernah menjadi mudah sebuah persoalan ketika kamu percaya dengan kemampuan. Masalah sesulit apapun jenengan pasrah karo Gusti Allah enteng. Tapi masalah seringan apapun jenengan percaya karo kemampuanmu abot. Kulo dibuli karo ngidul, kulo mau meneng tok. Kulo koyo kulo niku sregep poso. Sregep poso niku kulo anggap tirakat. Kulo niku poso Daud Ramadan. Soale nggih muati batin kulo dibuli karo wong aku santai. Maka saya mengatakan apa? Jadi, pas Banser soal kasus Papua, kenapa Banser tidak berangkat ke Papua? Sing belani kira aku nang Instagram. Nganti Instagramku dibuli 15.000 komentar kabeh ngonek-ngonek aku. Gara-gara aku belani Banser. Apa-apa diborak. Sing membuli saya 15.000, tapi yang memberikan like dan jempol 75.000. Wow. Pertanyaannya, kenapa jumlah like lebih banyak daripada jumlah komen? Karena seberapa banyak pun orang yang membencimu dengan komentar-komentarnya, ingatlah di luar sana lebih banyak yang mencintaimu dari dalam hatinya. Jadi aku santai wae. Kamu tahu cinta itu apa? Cinta itu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Dijiji. Tapi lah jumlah-jumlah itu ya beda. Kenapa jumlah like lebih banyak jumlah komen versi jumlah? Karena banyak orang cinta tetapi tidak berani mengatakannya. Ya ini jerawat tok. Kalau mbak-mbaknya yang masih jumlah, nanti pulangnya lewat jalan selatan ya. Kenapa? Karena perasaan kepadamu tidak bisa diutarakan. Nono. Balani matamu. Balani lali mbahmu. Waduh bener mau di status WA. Malah gue nyanyi aku wes kadung sayang direwangi berjuang kok malah ditinggal ngilang dan cowok tenang. Salam ala Nabi Muhammad. Pasrah iki angel. Kayak kanca-kanca Banser, awakmu dadi anggota Banser tanpa gaji, tanpa macam-macam. Kadang-kadang sing cerewet sapa? Anake, sing cerewet sapa bojone, sing cerewet sapa mara tuane. Wong berjuang ngono kuwi. Kan ayatnya jelas. Summalatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'irihim. Setan itu akan datang dari arah depan, belakang, kanan, kiri. Mula kowe iki pejuang-pejuang NU Banser, Ansor, pengurus NU MWC, Mbah-mbah Mudin. Nyuwun sewu. Wong berjuang ngurusi agamane Gusti Allah niku biasane sing cerewet pertama kali bojone. Alah Pak, Pak mau dadi Mudin, mbe golek gawean sing cetha. Mudin oleh duit ngenteni wong modar. Bojone karo Mudin, Mudin yo ngampuh tak kandhani. Jenengan ada mantu polisi yang matanya mendelik. Mantu sok polisi. Mantu siapa? Mudin. Ya Allah. Polisi itu penting. Mudin rakalah penting. Polisi mati sih bungkus sok. Mudin. Mudin mati bungkus jele. Menghina. Lak bujuri lah cerewet. Biasanya pejuang-pejuang kayak Ansor, Banser, kumpulan MWCNO, Mbak Mudin, sing cerewet anak, isin, isin aku di bapak, kayak ngono. Lah anake bojone wis aman sing cerewet biasane sapa cangkeme maratuwane. Lho mbok tenan iki.
Oh, pemenang posisi ini ansor bater, cik malu moro tua, modar, modar. Kan oke, okay. Konco-konco kuki ansor bater, mau limo, mantep mantep, mangan melu, moro tua. Malah kadang-kadang M10 barak, mantep mantep, mangan melu, moro tua boreng-boreng, menantu meneng mamun. Bahkan M15, mantep mantep, mangan melu, moro tua boreng-boreng, menantu meneng mawon, moro tua mati, menantu melu marusi. Morotua ini ya nyantai kan jawabnya oleh M1 apa pak matamu sehingga kan morotua lo melu morotua kira enak blas pak soalnya aku pengalaman serai enak blas niki nyuan saya pas lah karo Allah lah Allah kita masih ngerasa lagi innama amruhu idha arada syai'an ayyakula lahu kun faya. Mila uripe awake dhewe iki nyuwun sewu kun fayakun niku urusane Allah awake dhewe iki kewajibane ikhtiar. Wis berproses mawon. Ya Allah, kula seneng kali panjenengan, kula seneng kali Kanjeng Nabi. Dugi napa kula melu pengajian. Ora kaya awakmu dunya ngaji jawabane wis taun. Kadang-kadang dadak lakon kiyaine sapa? Cocok apa ora? Kiyaine kok cocok-cocokan. Iki golek kiye apa ngombe obat tak kandhani. Undang pengajian kakean sambat tonggone nanggap jatilan tak diundang maka delok munyuk kebun binatang sangone 100.000 pengajian delok kiai viral invake 1.000 larang kiai napa munyuk jangan ngajeni kiai napa munyuk ayo ngomong-ngomong ekrek jangan munyuk sengit aku subhanallah kopi ayat itu sing kopi ayat itu tak dengar kembali surga kopi ayat orang iso pengajian kaya ini kita ngisah ini ngomong NU kalau orang lihat ini ngomong NU ngaji ke sepanah dia demo saat itu demo aksi bela nabi dia aksi bela taupe semacam-macam awalnya dia rapan dia tapel kaya pulau ngaji dan Cianjur dibubarke pas hari santri saya ngaji wong 15 tahun saya bubarke wong saya wos gue macem-macem kula semoga panggung direbut mige bunga-bunga takbir Allahu Akbar langsung tak bunga isami Allahu liman hamdulillah saya ngerti tau menurut itu sopirku malah jawab Rabbana walakalah kan pas hari santri ini kok banter mata tau pengajianku dibubarke dan Cianjur nih bocah-bocah banser ada yang ngamuk toko Bandung, Indramayu, suka bumer, petak kotak arah gue serah usah sing waras, nah sing ngamuk ya wong edan wong edan kuwi bebas wong edan kuwi bebas wong edan kuwi bebas pengen bebas dadi wong edan apa jenenge wong edan iki malah awake ora tau lara. Buktine udaran yo ora tau pilek. Turu pinggir dalan yo ora masuk angin. Mangan sego bosok yo tenge ra mules. Ngopo wong edan ki ora tau lara soal e ra duwe beban pikiran. Mila wong gembongan pengen waras terus gampang dadi yo wong edan. Dadi wong sing ora akeh pikiran kok edan kepri goblok kuwi. Malah dadi wong. Aku mau mati dasar. Tapi Roy. Ini apa? Ya, makanya Yuan Fateka kayak aku bujuk gula. Sesuai aja gula periksa ke tengku Kuala Lumpur, gula mangkat jam sama iso. Gula itu pengajiannya jangan boleh agak terganggu. Ini mergo bujuk gula loh. Padahal bujuk hanya satu-satunya. Sak mung-mung nih. Sak gula ini matamu gitu. Ini sih ngomong ngarep-ngarep aku di bujumu tau. Aku lemah rabu karo kowe kan kamu sudah tua. Aku bisa keracunan susu kada lu kan. Ngarep ya. Jangan dong. Daftar. Sorry ya, emangnya aku cowok apaan? Kamu sing cilik sing gelem ora tumpuk. Bujuran itu lebih lorong-lorongnya untuk lumayan. Lah gue lagi temenan ngaji lo beberapa waktu yang lalu bang jadwal ngaji ini kacau mergo kula nunggu ini bujuk kula teng rumah sakit padahal lo jadwal ngaji ini gue kadung rumpuk berang-berang tahun bentino ini gue sing WA asisten kula ini sedino minimal 500 permintaan pengajian
umpama 500 kabeh tak tulis sebulan iku wis 15.000 sing njaluk ngaji. Lah setahun kula iso ngaji ping 1000, berarti 15 tahun itu ketutup jadwal sebulan. Pertanyaannya aku kelone kapan? Karena aku juga ingin. Lah kula niku lalu mau Pak seminggu baru mulai. Mulai bojoku men ya Allah. Merongos, merongos. Jajan matamu kok masih ngomong gue emangnya aku laki-laki model apa kok pada di awakmu ngajeman jelas. Selalu oleh Nabi Muhammad. Harus model ngeten iku lho. Kuwi dirasani marata, dirasani wong. Wis pasrah karo Gusti Allah. Lah awake dhewe iki kadang-kadang luwih percaya karo janjine menungso daripada karo janjine Gusti Allah. Contone, wong ana calak teko janji macam-macam, percaya karo cangkeme calak. Calak iki cangkeme ora ana sing jujur ta kandhane. Lah arep nyalon nyedak kiai, perlu dadi ninggal kiai. Suwe-suwe dia emang dianggap kaya dom salam, kaya Laos. Nama ni bujana cuma tak sayur di gulai bisik dewe, sayur yang matang di gua bisik dewe. Nyamput. Oh larpe nyalone galane masang gambar sang gon-gon. Nanturwe telem tukune gambar calak. Nanturwe kelopo tukune gambar calak. Saya ngaku luar wati ini siji kan, pas pilih ini. Lah kepiye lho, ana calon DPR RI ketangkep Dapile Semarang Demak. Ketangkep KPK 80 kardus barang bukti ini isine amplop isine 20 hewan jajan suara rakyat 5 tahun dituku 20 hewan lonte sing paling murah ning Bandungan 1.000 sak jam lonte sak jam 1.000 suarane rakyat 5 tahun 20 hewan suarane rakyat kalah larang karo suara lonte hidup lonte akhirnya kaya ngono rakyatnya ya gelem goblok goblok kok Gus Miftah apa lah aku kira ini kok goblok daripada kowe tamu nih ngono ki percaya sing dipercaya iki mung siji innallaha la yukhliful miat. Tapi ini contoh sing paling gampang urip kula niku lak entek ning dalan numpak pesawat numpak mobil sing entek ning dalan kok awake dhewe iki numpak pesawat. Ora kenal karo pilote, ora kenal karo pramugarine. Begitu mlebu ning jero pesawat, ayem. So omong-omongane pramugari iki dipercaya. Duduk, duduk. Buka jendela, buka. Pakai sabuk, sabuk. Turunkan sandaran, turunkan. Cuaca buruk jangan ngising dulu. Oke. Pengumuman ning pesawat ya, ngono kita. Cuaca buruk, tolong jangan ke toilet dulu. Pakai sabuk pengaman. Manut numpak pesawat, ora kenal karo pilote, ora kenal karo pramugari ini, manut rasane ayam. Urip ning alam donya, kenal karo sing duwe donya, ngerti karo sing duwe donya, tapi uripe ra tau ayam. Niku berarti atine gosok. Mila Ibnu Athaillah mengatakan apa? Ijtihaduka fi ma duminalaka wa taksiruka fi ma tuliba minka dalilun alam timasil basirati minka. Ciri-cirine wong niku wae. Ora tau ayem karo uripe ning alam donya. Sesuk aku mangan apa, sesuk aku kepiye dan lain sebagainya. Termasuk banser-banser jomblo sing rawane nglamar bocah wedok gara-gara ra duwe pekerjaan ra duwe gaji. Sumato meneh kita kandhani. Kula takoni calon maratomo, kowe wani ngrabi anakku banser, modalmu apa? Iman, jawaban. Kenapa? Karena sebaik-baik harta bagi orang Islam adalah iman. Kok mertuamu jawab, aku ora percaya. Musyrik modal. Iki jamin kabeh. Ngapa awake dhewe soale atine iki kosong, orang balik marang Gusti Allah. Mila awakmu digaweke musala. Supaya apa? Supaya kowe lan duwe masalah kelingan karo Gusti Allah gara-gara delok musala. Mila ramekno musalamu. Mila Kanjeng Nabi niku uripe seneng terus. Kenapa? Karena menganggap ibadah sebagai solusi, sementara orang Semarang menganggap ibadah sebagai masalah.
Kanjeng Nabi niku dhewe takon, "Hei Siti Aisyah, iki Kanjeng Nabi Bilal wis teko apa durung?" "Dereng." "Napa to Kanjeng Nabi?" "Aku pengen Bilal ndang adzan, aku pengen cepat-cepat sholat." "Niku Kanjeng Nabi, awakmu lak beda, krungu adzane susah. Duhur nembe tandur krungu adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar." "Napa jawabane?" "Adzan meneh." Wong iki ya teko. Iki melu guyu. Jilbabe ya abang. Kanjeng Nabi iki titik-titik takon. Bilal wis apa durung ya? Bilal. Bilal iki padahal wonge wireng nek takon. Bilal awakmu sing dibuli ireng jawaban. Putih tidak berarti suci, hitam tidak berarti kotor. Buktinya apa? Kain kafan putih menakutkan, kain kiswah pembungkus Ka'bah hitam tapi menyenangkan. Oh, santai. Abu Lahab, Abu Jahal wonge putih ganteng. Tapi dilaknat karo Gusti Allah. Abu nuwun sewu Bilal bin Rabah wonge wireng lan guyu mung ketok untune tok tapi dirindukan oleh bidadari surga. Oh, mila ireng-ireng ngene iki insyaallah. Dirindukan bidadari neraka. Kalah wong-wong sing Wahabi, kalah tanda-tanda orang ahli sujud niku patuhe ireng. Oh, iki coba. Oh, lebih dari ahli sujud. Sing ireng ora mung patuhe, sarai betulan. Aku ngerti saiki jenenge sapa? IR. Irunge rata. Gusti Allah niku wis ngersake enteng. Mila percaya. Sesuatu yang kelihatan mudah tapi awakmu sombong dadi nangen. Sesuatu yang kelihatan sulit kamu percaya dengan kemampuan Allah, enteng. Manusia itu mampu bukan karena dia mampu, tapi karena dimampukan oleh Allah yang Maha Mampu. Manusia itu kuat bukan karena dia kuat, tapi karena dikuatkan oleh Allah yang Maha Kuat. Prosesnya ngeten. Jenengan iki ya Allah, kula pun ra iso napa-napa. Kula nderek jenengan. Mila napa kula kok sering maca selawat, hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi wa Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Niku artine napa? Hasbi rabbi jallallah. Cukuplah Allah yang Maha Agung sebagai penolongku. Ma fi qalbi wa Allah. Tidak ada sesuatu pun di dalam hatiku kecuali namamu ya Allah. Nur Muhammad sallallahu, cahaya Muhammad yang Allah bersolawat kepadanya. La ilaha illallah. Kula niku susah nih mobil maca niku wae. Hasbi rabbi jallallah. Apa dilakoni kaya Gus Mutan. Wis ayo awakmu doyo-doyo dek kolektor. Wacak iki. Bayar. Hasbi rabbi jallallah. Macane ping pinten nganti dhek kolektore minggat. Ijtihadu ka fi ma dominalaka wa taksiru ka fi ma tuliba minggat dalilun alam kifasil basyurati minggat. Dunya sing wis dijamin mau oyak-oyak, akhirat sing rono jaminane ra tau mau oyak, kuwi berarti atine bosok. Apa mana jenengan dari wong NU mangan mangan orang duit duit belas orang duit beras saya so masak delalah tonggone mati mangan bila nganti ban serupane kaya besek kape. Bila kula ijazah kira jenengan mangwaca hasbi rabbi jallallah saben bar salat minimal ping telu. Barneku mang wacake Fatihah pas iya kana dua iya kana stain jenengan ulangi ping 11. Insyaallah kabul sedaya hajat. Banseran dudu cuma wacake ku. Wes ya Allah, bila dia bukan jodohku cabut saja nyawa jodohnya ya Allah. Wacake ku. Ono sing akeh. Ya Allah.
saya pengen mendapatkan istri ingkang isu supantar. Ini sungguh-sungguh pantar yang bikin kebetulan. Menawi mboten wonten cukup ingkang satu legi ya, setengah tua lemu gino-gino. Gusti Allah nyoh. Pasrah. Aku ki ngurusi 120 santri. Aku duwe panti asuhan, urung tau aku sambat karo jamaah. Kula pasrah karo Gusti Allah, rampung. Santri kula kabeh gratis. Santri kula niku lak mangan, subhanallah, Gunung Merapi pindah ning pinggir. Rampung. Kula niku ben malam Minggu paing pengajian teng pondok sing teko wong 10.000. Mangan kabeh ora ana kotak infak, ora ana proposal, ora ana panitia mlaku. Soale ati kula niku wis ora ana istilah wedi. Soale wong wedi susah niku hukume haram. Mila dipun ngendikake la takhaf wa la tahzan. Sing kurang mesti siji, percaya karo Gusti Allah. Mila bojo kula iki aja dioperasi nangis, aja nangis. Tapi mung ditipan. Jangankan mung kuwi nyawa mung ditipan. Mila jenengan wong wedok kudu paham kenapa wong wedok kudu duwe penghasilan. Soale wong lanang niku namung titipan. Lah ora dijikok Gusti Allah ya dijikok mantan kadang. Amin matamu. Di balik kesuksesan seorang laki-laki di belakang sana banyak mantan yang menyesali. Ini cuma nyek wong lanang we. Wong lanang mok nyek. Hati-hati kualat tanggemu. Biasanya sebabnya apa apa. Bunda, maca hasbi rabbi ping telu, jam setengah loro. Eh. Allah urun 4000 trewet. Eh, kula sesuk aja mangkat teng Kuala Lumpur mriksani bojo kula, kula nyuwun hadiah Fatihah kagem bojo kula. Mugi penyakitnya diangkat. Panjang umur. Bisa ngurusi santri nggih. Al-Fatihah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah marzuna bi alfi alfi quwwah, Allah marzuna bi alfi alfi barakah,
Allahumma rizukna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rizukna bi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilna jannata mal abrar. Ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kakan satu ya hajat kula panjenengan al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiqun lit-taqwa wa tariqun 'alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.